Ulah, ulah. Wih, yo, iya, ulah, iya, weleh, yo, weleh, ki, cup, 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 cup. Sik mas, tak cukup sih. Nah, iki barangnya mas. No, sakmene lumayan nih. Mantep tau iki. Loh mas, sakmene mas. Iki, lepek, lepek. Nah, masuk iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Chris Fishing. Kali ini saya mancing menggunakan perahu. Kangen mas, wis suwe ra tau nganggo perahu. Lokasinya ada di Pejalen Timur mas. Oke. Oke mas, OTW ke tempat titik spot, mencari-cari spot dulu. Udah lama ndak mancing pakai perahu. Soalnya mangkatnya awan-awan terus mas. Yang harap perahu ki kentekan perahu. Biasanya ya nanggul, nyobok. Pokoknya pengen nyepot rono nih mas. Tempat penyobok Kampung Rawa. Aja lewat kene iki mas. Lewat pinggiran ini sih. Ndelok spot-spot ini. Iso nyobok iki. Wis suwe arep mrau. Arep mrau yo ngene iki. Golek dalan-dalan sik. Karo ndelok-ndelok spot-spot ini. Kon bengok-bengok. Suket-suketan ini mas. Nah ora entuk perahu yo nyobok nggon ngene-ngene iki mas. Klub kabeh hari ini. Ngelek dalan sik. Pokoke menuju Kampung Rawa mas. Masih spot idaman mas. Bagiku tapi mas. Soalnya ini banyunya apik terus mas. Nak butak ya ora teparek butak banget. Bening ya ora tau bening banget. Pas banyune kemlondo. Bisa gasone iwak tetep gelemangan. Tapi yo kudu iso nyeting stopper mas munggah medune. Karo latihan merahu meneh mas. Wis suwe ora tau merahu. Soalnya yo mergone yo ora iso renang mas. Meraune yo ngon sing cethek-cethek wae, rasa jero-jero. Sak meter setengah iki ora apa-apa mas. Mergone yo kuwi ora iso renang. Arep jero-jero sia wedi mas. Wis pokoke menuju spot kono kae. Lah kono kae adoh ya. Sudah sampai di spot. Sudah saya congkok perahunya. Nih, lumut sudah siap. Joran pakai 2. Ini loro mas. Biasanya ya genanggul. Loro ae cukup. Angger penting iwak mangan mas. Alhamdulillah. Oh mas, jam setengah 9 masih dapat perahu. Rakitung perahu ini bocor. Congkok ya cendak-cendak.
mangkat gasik ngono ya entuk prau sing apik, congkoke dawa. Karo ngebom-ngebom sik. Ya egen do ngumpul. Sithik-sithik sik wis tak bom ngono. Terus tak papetke genjeran, Mas. Biasane ono iwake nang ngene iki. Tak tunggoni sik. Utak-atik, Mas. Urung kena. Ora apa-apa sik. Pemandangane jos, Mas. Lah ora apa-apa, urung kena. Karo piknik ngabuburit sekalian. Wah, kadoan lumute. Diak iki. Yo entel-entel sik. Sithik-sithik sik wae. Kok nak iwake mangan ya saya cilik no. Lumute ya. Yo beli. Iya, gimana? Poso-poso, Mas. Ya mraune rasah ngoyo-ngoyo. Mancinge ya cedak-cedak wae. Alhamdulillah urung tau mokah ya. Nah, kena Mas. Tuh Mas, kena Mas. Rada telat iki. Sik Mas. Iwak pertama kudune aja entuk ucul, Mas. Nah, ucul kok malah biasane ngomongi koncoku mari boncos. Iwak pertama ucul iki. Kudune hati-hati nak iwak pertama. Tak marai boncos ngomong koncoku. Sik. No. Lumayan Mas, 3 jari gendut. Ya, angel meneng iki. Kaile cah cilik Mas. Regane biasanya tak genanggo lah Mas. Nah, iki wae. Tuh, saya kosong Mas. Tuh. Angel meneng iki. Ikan pertama. Oleh taleni kene. Yo. Gen ora mlayu. Ora keli nak ditaleni. Teli malah bingung golek wadang kok. Lah sing jumlah entuk kaya ngene Mas, omahe sik. Engko iwake ya kena lah. Yo, dimam yo. Umpan teko iwake moro. Oke. Yo. Ayo, ditopra. Yo. Ayo. Kena Mas. Mas. Kena Mas. Ele. Lumayan Mas, 3 jari. Lu Mas. Yo, sing iya kena Mas. Tuh Mas, wele. Yo ayo sakmene iki Mas. Settingan gantung Mas. Takkan dasker gelem mangan Mas. Tuh, sakmene Mas. Ele. Hup. Ngamuk nang dhuwur melang. Yo mana lagi. Nah, iki sebelah ayo. Alah ora kena. Nah,
Dan amblet jeruk ora kena Mas. Pak piro iki? Ayo siji kae. Ayo. Ora sida. Dapur to iki? Sing sebelah yo takutik Mas. Takutik sing iki. Ya ambles. Iya kena Mas. Kena Mas. Ele. Sakmene ya berat isan. Lho Mas. Ijeh 3 jarinan, 3 jari gendut ini. Tuh. Ora apa-apa. Lah, kena Mas. Wele. Ish. Wele. Lah, Mas, kena Mas. Pindah spot ki Mas. Madepe. Lah. Mas, wele. Nyup. Cop. Cop. Sik Mas. Tak jupuk sik Mas. Lho Mas, barangnya Mas. Oh. Ya, sakmene iki Mas. Lumayan loh. Masuk iki. Oh. Ya, Mas, masih kampung rawa ini Mas. Oh. Lumayan Mas. Gendut. Pindah spot meneh Mas. Anginnya seteko Mas, badai Mas. Anginnya malah. Yo. Muga mangan nang ini. Badene seteko Mas. Yo. Yo. No. Ya. Nang spot sing kepindo Mas. Masih jidok. Ayan tapi Mas. Gagal. Pindah kene ya. Nang kono mangku. Kaya numpak siaran. Olah, ora kena. Golek aman Mas. Yo. Dipangan terus ini Mas. Ambles mumbul. Wak sepiro ora mangan iki. Oh. Mumbul meneh. Oh, kutak-kutik. Kok kena badhe. Ya ora mangane beda. Lah. Oh. Rung kena. Oh, kena Mas. Loh Mas. Kena iki.
Oleh iwake sakmene jeblane Mas. Padha Mas, telung nyari. Malah nyemplung lumut. Iwake jek kurang ya. Mangan lumut sakmene akeh. Gen ora apa-apa. Lah. Iya kena Mas. Tuh, malah iwake saya cilik. Gak ono kena selap selip sakmene. Iya Mas. Ora kena meneh. Iwake cilik-cilik Mas. Oh. Yo. Diteruske iwake malah saya sakmene Mas. Ya. Gen. Ono gen gede sih. Bah. Sakmene Mas hasilnya Mas. Mulih Mas lek Mas. Hasilnya sakmene tok Mas. Delok-delok Mas, mancing Mas. Penting mangkat mancing Mas. Nah. Sakmene wae Mas. Rapo? Rezeki ya Mas. Rasa ngarani akeh porane. Penting mangkat mancing Mas. Pulang Mas. Tuh Mas, cuacane. Guys nang pinggiran angine ngene Mas. Nak nang tengah kaya ngopo iki? Pemandangane Mas. Jos. Melawan angin. Lawan arus angin. Pulang. Baline rasa sore-sore. Timbang senong omah kok ngedumel Mas. Penting wis entuk mangkat mancing wis lega Mas. Fresh pikirane. Menuju pangkalan. Oh iya Mas, perahu ini nggone Pak Jasman Mas. Oh, Jalan Timur. Biasanya aku kentekan terus Mas perahu ini Mas. Daerah-daerah ini ora gasik ora pemanan perahu. Ya lumayan Mas, bisa untuk perahu. Tak hitung perahu ini bocor ngoras Mas. Ya Mas. Pokoknya jangan lupa subscribe, like, komen, dan share Mas. Pokoknya ikuti terus video-video selanjutnya. Terima kasih, salam tekek melengkung. Sampai ketemu kembali.